ora sih? Lanang yo ganteng lah, wedok layu. Jeremu ganteng. Tapi kok ora sugih mer aku yo. Cewek wedok saiki pinter-pinter milih, Mas. Ora kurus lan ganteng, apane sugih, syukur-syukur saleh. Wih ngapa neng kuno? Balik jombengi. Si ngapa? Dah nek begal, begal hati cewek sandingmu. Lah iyo, saiki kan harus waspada. Begal kuwi ra mandang awan apa bengi. Apa meneh dhewe nglawan, di penjara, orang lawan ya dhewe mati. Bali yo, Mas. Motorku dijaluk, Mas. Weh, kurang ajar kae golek koreng. Ciri-cirine piye? Wonge gedhe dhuwur, ireng, elek. Serem juga ya. Dewe harus basmi begal kae. Mergo begal kae wis meresahkan masyarakat. Ben negara Indonesia iki wis sing penjahat. Tapi piye carane yo? Jare mbahku Dewi iso nglawan begal kuwi. Nek iso nemokke kitab begal lawan nang semak-semak ujung kulon. Yo wis dhewe kudu mangkat. Yo wis, ngene dhewe gawe tentang dhisik. Ki mrono. Ki mengene, menggo mengene iki iki nek dalan cawang. Kita pin dalan lurus kene iki iki. Ning kene iki enek jurang. Nah dhewe harus narik mengene kudu nglewati dalan sing kene. Padha mudeng kabeh ra padhaan. Yo. Wis. Kamu tidak akan bisa melewati lembah-lembah buat ngambil kitabku itu, Cuk. Maksud kakek? Kamu harus belajar bela diri dengan kakek. Jadi kita sekarang harus gimana, kek? Itu buat bekal kamu, buat ngambil kitab-kitab begal lawan. Jangan kaget, Cuk. Kamu harus ngikutin jurus kakek. Mau siap. Enggak kamu, Cu? Baik, Kek. Siap, Kek. Ikutin, Cu. Kamu tahu, Cu, ini gunanya buat apa? Tahu, Kek. Buat menarik matahari, goblok. Jika
ada musuh di depanmu, kau saurin pakai ini, cok. Jangan kakek, cok. Maaf, kamu ini bercanda aja. Latihan lagi. Es. Bulu kakek. Ngeri enggak? Wah. Cukup, Bang. Nanti singkat Pak omongin. Wis, jagong gue ndisit. Gue arep ngomong opo kuwi? Oh, aneh wong sing ngomong ambek. Aneh sing ngarang golek kitab begawan ben iso nggo ngalahke dhewe. Ora iso. Dhewe ora oleh dikalahke. Dhewe harus nyegat wong kae. Ayo dhewe nyegat. Lah iki dhewe rono ya. Yo dhewe rono nyegat. Ayo. Ora trimo dhewe. Ora nek kalau kitab sing ngomongke, Mbah. Wih, bener kok ini. Ya wis, ayo jemuk. Ayo cepet. Segeri bakso. Kayak endang. Jak. Woi, maju kowe. Kita apa ora mojo apa apa? Iya ngapa emang ini? Kita habis si bajil-bajil itu, Kang. Mati karo aku. Apa ora wedi karo kowe? Wis patu siji-siji. Wis patu siji. Ayo ayo kok galak. Mending layani dhewe wong. Wis rasa mbacut. Kalah, Kang. Ilmu hukum bagaimana, Kang? Ayo, maju. Satu lagi. Makanya, kenalek jangan. Hei, jangan dibawa. Masih ada berani? Kamu ini bocil-bocil, sini. Belum seberapa, sebenarnya aku enggak kasih. Yo. Gigi bersatu ya. Ya. Aku yang mana ini bingung. Hei. Hai. Yo. Ambil kitabnya. Ngopo udah dibegal. Bian arep dadi copet, tapi copet untungnya kurang gede. Dadi nenek gede iso ngedol motor iso 500.000, 1 juta.